Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji surat Al-Maidah ayat 33. Bismillahirrahmanirrahim. Innama jazaa'ul ladzina yusharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw minal ardh. Dzalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adzabun adzim. Kacarita ana sagolongan manungsa sowan Kanjeng Nabi madulake yen dheweke tansah padha lara. Uli dening Kanjeng Nabi wong-wong mau didhawuhi supaya metuki pangon kang angon unta zakat. Wong-wong mau diparengake ngombe puane to susu unta minangka kanggo tamba. Bareng wong-wong mau wis padha wareg puan susu lan uga wis padha waras dumadakan pangon unta dipateni lan untane digiring digawa minggat. Jalaran kedadean kaya iki nuli ayat iki tumurun kang surasane wong-wong kang padha mungsuhi kekasih Allah lan Rasul iku ora ana walese kejaba dipateni utawa dipenteng utawa dipotong tangane lan sikile selang-seling utawa diselang saking bumine. Hukuman kang kasebut ngarep iku mau hukuman kang ina lan siksaan kang agung. Illal ladzina tabu min qabli an taqdiru 'alaihim wa'lamu annallaha ghafurur rahim. Kejaba wong-wong kang padha tobat sadurunge wis arep dihukum, padha weruh sira kabeh yen Allah Ta'ala iku akeh kapurane lan akeh welase. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wong-wong mukmin sira kabeh padha takwa marang Allah lan padha numrih lantaran tumuju marang ridhone Allah kelawan ngelakoni taat lan amal soleh lan padha jihad li'ila'i kalimatillah supaya sira kabeh padha dadi wong bejo. Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yaumil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adzabun alim. Sak temene wong-wong kafir iku upama barang kang ana ing bumi iki tikel loro kabeh dadi milike nuli kanggo nebusi siksane besok ana ing dina kiamat iku meksa ora diterima. Balik dheweke isih tetep bakal disiksa kang lara. Yuriduna ay yakhruju minan nari ma hum bikharijina minha wa lahum adzabum muqim. Wong-wong kafir mau padha karep metu saking neraka nanging ora padha bisa metu. Dheweke tetep nampa siksa kang
tetep salawasi. Wallahu alam bisawab. Muga-muga manfaat. Barakallah, subscribe. Matur nuwun.